Ambek diinguk Bandung aku kok ketotol truk. Iya, iya, iya. Malah ketotol truk dong aku tak ganti-gantiin kok, Bang. Ya, anjen kate anyar lur sing pake ya anyar lho. Seblonjo wingi. Kon kurang ajar, Bang. Bego sih ngarep kali gitu lur. Nah kau yang ini aku masaknya sepeda motor nih kepleset, be ngerem ngerem. Iki lo tuh guys, ini kita tuh, iku gak enak iki. Ayo, ini lagi. Sama yang bagian semprot. Semprot. Kebakaran nih sama. Nah, jangan ini gak disemprot iku mana dah? Ayo, ayo, doi. Musik. Mano, ya gak kemano. Ayo, ayo. Ayo. Ake lempungi tali lor peti ni. Jungkel. Kamburimu kong. Kaya ke kerusukan ni. Kamu orang ajos. Oh iya ya, lunyu lho iki lek. Iki mau ceritane ono mari ono bego ya, Bu ya. Bego sih ngarep iku lho. Ngarep kali. Oh, iku. Iki kita dadi nek ono ngene iki mesti lewat. Nggih. Para muito.
Mbak Bacul. Heeh, sing anu lho, Mas. Iki gak ngono kuwi diratake. Oh, iya. Kok koyo telan banyune? Iya, ini kita bakal kalah. Iki tegane iki lho. Biasane lak koyo ngejot. Iki banom. Telak e tak api. Ora aja kok tak ana iki iki iki. Lur, ngene kan rezeki ora nguatiri mleseti, Lur. Ora melu anu iki kok aku nek dhewe jenenge anak. Heeh. Lesur yo, lesur. Yo le. Kira arep kerja kae lur, tak mesti ati lompure dibuak isih lumpure. Ki lur tandurane banung ki lho. Lho. Wis tukul. Wis tukul. Iki apa ya? Kacang panjang. Oh, kacang panjang iki. Lho, lomboke lemu-lemu wis tuwa. Lomboke dhuwur-dhuwur. Jos tenan jane tak bambang iki. Ayo, jos tenan. Nah lor, iki delok ta lor, tandurane banung iki wis lemu lor lho. Iki ambek Cak Bambang iki critane iki kan wingi iki arep ditanduri kacang panjang karo sing sisih kene iki buncis. Nang iki buncis sepurane iki ora ana sing krukul ngono lho. Awe iki kita dalekke winih timun, aku golek timun iki ning dinding iki kok ora ana. Yo urung ketemu yo an si an bos iso nek waya pripean tak nang pripeh ne. Bu menawa wis kulaken aku wingi teko nurung ngono. Bek menawa wonge pas gak kontrol to. Bali tak takoni bek njuk digoleke ra ro yo bek meniki tekoni ne. Iki kacang dawa lho, kacang dawa yo sing tengah-tengah iki lombok gedhe. Gae terong iki lho. Iki bibite elek banget iki oyone yo ya. Yo bibite iki. Terong iki gak modot-modot. Marai niku kena udan. Engko sing kono kae ya ngono dilongi digaweke lah nanti dipindah nang dhuwur gunung ngono kae lho lur. Dadine nang dhuwur kono kae, dadine ya men kene-kene nggo pakan, ya kene-kene dienggo jangan ngono kuwi. Nek perkara wone wis ora mengharap wae wis asake gelem wae karepe ora meksa aku. Sing diburuan godhonge. Dicair karo nggo kewane ngono lho dadine. Iki mari babati mbek iki lur. Iki wingi lur. Perairan. Bare di babati karo Apa sih lengarane ambek mesin pemotong rumput to. Lho, resik dadine. Lho, resik to, Lur. Iki wingi iki arep tak obongi sing apa disuket-suket ngene iki ning udan dadi ra iso ngobong. Lho, kaya ngene, Lur. Iki sik diwong milih mergane sik udan. Kok lek milis kaya iki. Milih kok enak lho jane iki lho, kaya ngene iki lho. Wis dongano ta lur aku iso tuku mesin pemotong rumput dhewe dadine nek ngene iki kan 6 bulan sekali ya Mas. Malah sing dikarepno iki akeh ya gergaji ya mesin pemotong rumput. Orang itu harus penuh inspirasi. Penuh apa? Penuh angan-angan. Kelakon alhamdulillah dene ora ya ora
apa-apa. Karena jenenge wong iki sing penting kan angen-angen. Wong urip ning nang angen-angen iki wong mati. Nah, wis dirusiki kabel. Iki jembatane belum peresmian lho, iki cagake kurang siji. Cagake kurang siji sing iki sono lho. Sing dawa iki kurang siji. Ya adem nang kene, Bu. Adem nang kene lho. Iki ngene wis dirusiki ambek pengairan barang sing kan iki kan ono batase to lho riko patoke dadine ora sampe merono ngresiki kono kan tanahe milik kono ngono lho dadine sebagian sing pas tanah pengairan to ngono lho ya lalur kepiye mana dinding iki seneng aku iki yo meniki niki arep tak bayang nih Pak Bambang angen-angene pinggir kene iki nurut pinggir arep ditanduri lombok. Cara ngono siji men ora gogos ping pindone ana tandurane kan keramut lho terusan keramut Mas gak tumbuh suket ngono lho kaya kono kae mbien lah ora keramut lho kono kae nyumbung gak karuan malah karo wong-wong jarenge Pak Bambang rasa tanduri ning kono ki engko nek ana anu dibabat buktine wingi ora dibabat mah wonge seneng digekno cakruan ngene malu-maluan ning cakruk kene apa jenenge jembatan kene iki jembatan tinggo istirahat kambine do dipasang nang kene candel kene kena keringet yo garing wong tengok-tengok nang kene Pak koni lur nek Pak Bambang kancane ket biyen lek tandang gawe cituk-tuk dadi gak ati bantuan ora kate bantuan iki gawe gawe sakmene iki gak ati bantuan sapa-sapa dan ora gelem dibantu maksud e ku ya wis kono kon penggawean-penggaweanmu dhewe aku yo penggaweanku dhewe ngono kuwi dadine ya wis lah wis ngene derek-rek dhewe lho. Lho ya gak imu ta ngono kudu didudukna aku dhewe naik kaitan iku. Tak gekno jembatan ngene ya Bu, ngene. Gak angel ta ya jembatan wis biasa ngene wae lho karepku iki wong wedok ya cek gak pegel-pegel cek gak aneh-aneh ngono lho. Ya gak seni ngono iku. Ha ya wis nek sampean iso aku lho ya iso ngene tak gawekno ngono. Digawekno ya dadi iki. Nek karep kadung karep iki lho tenan wis kae iki. Iki enak ya seni gek iki. Kandane amben. Mas iki meneh bapakmu nek wis nganggur wis lho ya. Tapi iki kayuku kita kon mlathoki dhisik. Walah, Jan. Nek gak ngono bayang sih nang ngene dapur angkasa iki lho. Gorene. Dapur kayangan ndek kene ya. Dapur kayangan. Terus nek masak nang kayangan piye? Masak nang kayangan yo nang nisor ngono wae talang gak. Saiki soalnya ban wis pindah nang keraton lho. Aku wis pindah nang keraton wae lho iki wisan koyokane lebih nyaman soalnya ora kepanasan. Mosok nek masak lho, madhep srengenge ngene mentor ae. Bandara iki tambah glowing. Ya wis saiki aku masake nang ngone dapur ndawan dapur keraton. Iki bathuk rasa dengkul, Bang. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, wis masih bathuk rasa dengkul ngene iki iki. Taken bersujud ngene iki. Amin. Apa lho ngene iki enak e lur, minggo ngono lur ya. Agek nyantai-nyantai, tenguk-tenguk ning kene, dinggo ngrumpi, ge ngopi, ge apa. Enak ngene lho ngone iki. Wis ora usah dikake yup-yupan wis siap ngene iki. Barongan kok. Barongan. Dadi beke ada kalanya cekak masak terus. Agek ngrumpi po live po ning kono po. Kan enak ngono lho lur, ngono lho. Dadine ya apa ya? Seru-seru pokoknya seru. Ayo balik yuk. Balik ta. Ya tak tutupi dhisik videone kok balik ke piye to. Ya wis jalan ya cukup sampe nek videone baneng. Dong ati nang wae ta dong ana dulurku nang diwe nggone. Muga-muga keparingan seger kewarasan adoh blaine para rezekine. Amin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.